Bondo wani. Jaman saiki nek ora duwe duit, ora oleh ngomong seru lur. Piye lho, kabeh kuwi kudu nganggo duit. Pengen duwe jabatan kudu duwe duit. Apa-apa saiki kudu nganggo duit lur. Duit kuwi adalah raja. Wong salah wae iso dadi bener lho. Ora gumun nek wong dhuwur akeh sing pinter golek duit. Mugi wae kuwi kabeh halal ben barokah. Babagan donya utamane duit pancen wis dadi kebutuhan paling utama. Wong makarya iki gawe golek duit. Njur duite gawe urip nyukupi kebutuhan. Intine nek golek duit kudu setiti, kudu jujur, halal lan aja nganti gawe susah wong liya. Sing temen, sing gemati amanah karo sing dadi tanggung jawab ben dadi ibadah kanggo dunia lan akhirat.